Iya, genau. Kita merem itu tunggu gitu. Ayo.
iki dina bagi kemis. Rabu. Rabu ya. Ya ora ngene kok nang ngene bentar. Pengen wis ngetes aku. Bain fatat mengkolamun kok opo hadihi sholatu hadihi sholatu ipat hadihi mu'an mu'anas fatat ono tandane mu'an mu'anas mu'anas ketemu mu'anas jodoh konconi friend. Bain fatat mengkolamun kok opo hadihi sholatu opo ikilah sholat ana fi'il ana fa'il in niku jumlah syartia ada gula ada gula ada gula semut makan ada sara ada sara ada kamu aku cari ini fa'in fa'at maqalamul qot opo hadis sholatu opo ikilah sholat lam tukdo mongko ora den kodok fa'in lam tukdo mongko ora di kodok opo hadis sholat ae tegesi ku dari singkatan aing akni ngarep pake sapa ejo tegesi ae lam yusrok tegesi ora den syariatake ae lam yusrok tegesi ora den syariatake apa kodo uha nek dawa didawakno le ndek ndekno ojo ndek towo lakno sing rumono mumet iki iki jane sing endi mlampahke lam yusra tegese ora den syariatake apa kodho buha apa ngodohi sholat wa yusholli sholat mana wae apa padha karo apa lho ngene ngono apa kauwa ayo kauwa takwiyan takwiyatan takwa antikwa amu kauwan kauwan kauwin ladatan kauwan kauwi ladu kauwi mukauwan mukauwan sholat sholli tasliyan tasliyatan taslaan islaan musallam kauwan musallin ladatan musallam sholli la tusholli musallan musallan wa yusholli berarti sholla fi'il napa isim fi'il apa berarti mau bikin jumlah napa fi'ilnya siap-siap nek ana fi'il ana nek ora ketemu kira-kira kan wis gak ketok keleki ana apa 13 ya dikira-kira ana 13 wa yusholli lan sholat sapa musholli wa yusholli lan sholat sapa musholli li kusyufi syamsi maring gerhanane rembulan li kusyufi syamsi maring gerhanane rembulan wa khusyufil qamari lan maring gerhanane ewale Kak Iling sing diwaca kak ketok sing. Iling
ya Allah, santri kok enak-enak ini mojone. Wayu sholli lan sholat sapa musolli ni khusyu bisyamsi maring gerhana srengenge sing gerhanane srengenge wa khusyu fil qamari lan maring gerhanane rembulan iki atos iku kudu padha nggih gandeng iku sing padha odong-odong ya di gandeng karo odong-odong kereta ya di ada saning odong-odong digandeng karo kereta bar. Wa khusyu fil qamari salate mau rakaataini kelawan rong rakaat. Rakaataini kelawan rong rakaat. Cepat rakaatun niki mas dan matar itu bahan baku maf'ul mutlak. Maf'ul objek mutlak bebas. Lah pokok diarani maf'ul bebas. Maksudnya maf'ul bebas dari bayang-bayang buruk jen. Mulanya disebut dengan maf'ul kaya jenis si dia sudah bebas dari bayang-bayang kamu. Berarti aku sudah lepas. Rakaataini kelawan rakaataini kelawan rong rakaat iki akhrama apa yuhrimu napa yuhrimu yuhrimu sebab mandari takbiratul ihram bukan takbiratul tahrim nggih diwaca yuhrimu ya kene kok karek ngekek tasdid e ora ana harakat ya cuma gaduk no disesuaikan tentang wa yuhrimulan takbiratul ikhram sopo wa yuhrimulan takbiratul ikhram sopo uwang utawa musholi langsung digawe musholi wae sebab sing takbiratul ikhram ku mesti musholi dudut pak tani yuhrimu iku ya wa sholli wa yuhrimu hale takbiratul ihram sapa musolli bin niyati sholatil khusyufi kelawan niat sholate gerhana bin niyati sholatil khusyufi duandeng niat nakira sholat nakira dul al khusyuf ma'rifat pakai rumusnya li ono nakira ma'rifat berarti mudok-mudok gile kuandeng aja mulai gak cocok ngalik biniyati sholati kelawan niat sholat sholati gerhana summa ba'dal iftitahi mongko kari-kari ing dalem sakwise doa iftitah. Iftitah itu pembukaan. Gimana nih pembukaan ya? Tapi di istilah gue sampein guna kehilangan momen. Doa iftitah. Jadi open open. Doa open. Pray for open. Suma badal iftitah di mongko kari-kari dalam sakwise dungo iftitah. Wat ta'awudilan dungo ta'awud ngunai. Tapi sampai kayak keterangan ini baca ini ta'awud itu nyuwun pangerso di mana ini ta'awud di mana ini nyuwun pangerso yakra'u moja sopo musholli al-fatihah ta'ing fatihah wayar ka'ulan rukuk sopo musholli sumayar fa'u mongko kari-kari ngangkat sopo musholli sumayar fa'u mongko kari-kari ngangkat sopo musholli ngangkat roksau ing sirai musholli diangkat minar ruku'i saking ruku' minar ruku'i TKP tidak perlu memasang apa mengira-ngirakan karena sudah ada peristiwa sumayar tadi lu mongko kari-kari iktidal sopo musolli
Jumayakrohu lo moco ini pengen Jumayakrohu meneh Jumayakrohu moko kari-kari moco soko musoli moco al-fatihah ta'ing surah fatihah sanihan sanian ya sanian ing dalem kaping pindho sanian ing dalem kaping pindho Jumayar ka'u moko kari-kari rukuk Jumayar ka'u moko kari-kari rukuk Coba musoli Sanian ing dalem kaping pindho Akhofa Ya akhofa Ya akhofa kelawan Atau akhofa kang Akhofa kang luwe cepet Akhofa kang luwe cepet Minalladhi saking perkara Minalladhi saking perkara Qoblahu kang tetep ing dalem sadurunge sanian Qoblahu kang tetep ing dalem sadurunge sanian Aja dibalikno kembalang kepada Aladhi Sebab lengkapnya ku ngene Minalladhi saking perkara Qoblahu kang tetep apa Aladhi ing dalem sadurunge sanian Nek kok ana nanggone Aladhi hune nanti blunder mubeng kaya entute nanti cuma ya tadi lu mongko kari-kari iktidal sapa musoli sanian ing dalem kang kaping pindho cuma ya sujud mongko kari-kari sujud sapa musoli sujud di as-sajdata ini kelawan sujud loro sujudnya mau ditumak ninatin kelawan tumak nina bitumak ninatin kelawan tumak nina apa tumak nina antang fil kulli ing dalem sekabehane fil kulli ing dalem sekabehane ayo tak tutup nampisan si karwan agak sih macam buri. Cuma yusoli moko kari-kari sholat. Cuma yusoli mek sholat ya tadi rukuk ngono temoyo kain cium balik-balik. Muiri, iku nuar mama curi. Iki sih buri doa tapi bolak-balik, kuampang ini meremai teman. Cuma yusoli moko kari-kari sholat coba musoli. Rokatan kelawan sak rakaat saniatan kang kaping pindho saniatan ing dalem kaping pindho ya genet saniatan ing dalem kang kaping pindho dikiamaini kelawan ngadeg loro dikiamaini kelawan ngadeg loro wakiro ataini lan ya kelawan apa bacaan loro Waruku ainilan lawan napa loro ruku utawa dia ruku loro waktu dalainilan lawan iktidal loro wa sujud ainilan lawan sujud loro oke cukup itu dulu oke monggo di aparane nanti dibaca kali apa menghadap ke apa satu-satu ya peradaban punya apa musuhnya masing-masing